Merapat guys, merapat wayahe nganu ngetokne duit isu-isu. Oke. Bakule mbelag genuk. Hah? Mangan. Mangan jeruk. Wah, ndek Nimah channel ta. Wayahe iki lho. Ayo berapa? Terus mari nyemprot. Wah, iki. Mah aku sajiku mah. Jukuk dhewe. Brojol dhisik ora ning omah. Nyapa ki Kak dodol lam kambel parutan barang iki? Brojol ning nganu. Ning omah. Ning omah. Nggih. Terus sampai digo ning ndi-ndi, Bro. Iki brojol. Iki Bek, tolong Bek, gatekno Bek. Kitane keli sing kuat. Nah, sitok ae. Bakule sik nganu piye ra didoli iki. Kon jukuk dhewe engko lek nganu piye iki? Wah, aku dikek wene sawan bun lah kok orang tak gowo ndek. Aku yo jangan beneng. Piro kakku mah? Aku mar jangan nganu rantak ya. Piye iki? Iya, memang enggak foto. Siapa? Iya. Iya. Aku ndek nyambel kecap. Aku gak seneng lo kecap. Tapi sambel yo doyan kecap tok. Oh gak seneng aku mah sambel kecap. Aku seneng eseng-eseng iki lho asline. Lebih rasane. Iya lah. Untune kesel. Untune wangi untune. Jika sanganane genjer, pakis, kangkung, sayur. Ndek pedo ta? Iki khusus ramban iki. Gak nek pedo ha iki. Lombok pira mah lek ning pasar? Sekilo. Lombok. Iki geremu blerek piro mah? Tritu. Jatake. Tritu. Tertitu. Sing karo tomat entah lombake. Duk. Halo wong tak aku terus jeprik ora ngono dene ya ora akeh. Iki apa ngasang-sang sapar. Mbak itu tak jangakne bening. Dene ora dian santen ya bening ae mendino. Aku ora wareg ngomong jangan bening rumah aku. Padha rupake. Gak seneng. Ngambang. Iki guys, merapat guys. Wae mengeluarkan uang untuk perut. Untuk isi perut. Ayo tapi sing heboh. Entang-entang tak kok. Piye? Udo mayu-mayu. Heboh piye? Juga-jugat kowe. Ya kowe ulur kakap nah. 2 dino 600 piro ta kok. Apa nih rong dino? Ngupload. Hah? Ngawur. Ya oleh ae sih, tapi kan dibatasi. Satu hari apa nih sata? Pendo-pendak ta. Tapi ya dibatasi juga. Pengen 8 wis ra iso. Apane to? Sing nganu lho sing suka. Walah rong dino. Dino pira? Lek 600. Hah? Gur sakmono wae. Pira lho kowe? Koye. Tak aku teko 30.000 barang. Sepino? Sing sing Satu upload. tayang apa like? Sing like apa sing apa? Like like ora mungkin to. Like. Oh, like to. Aku yo. Iku padha duwite jejer-jejer guys. Ndi duitmu? Urung tak bayar iki lho. Sik sibuk ngono iki lho mblek genuk kaya 30 sango. ora mangan ning kene. Emah aku diet. Iki mbiyen jan kaya greh, ala kaya greh cacing. Cilike. Cilikane Lah wong dilolokne ae ya dendam aku. greh mangan sak dikrak. Iku tok aku. Iki. Wis lah. Kelor ya, kelor. Sekian dulu guys iki. Iki lho bakule. Iya.